Basa Jawa aja nganti ilang. Saiki ayo padha nyawang ning sakupenge awake dhewe. Bocah-bocah cilik, para nom-noman saya akeh sing luwih lancar nganggo basa Indonesia tinimbang basa Jawa. Malah ana sing ngerasa isin yen nganggo basa Jawa. Sing luwih gawe prihatin, akeh wong tuwa wiwit cah cilik, wiwit balita wis milih ngajak guneman nganggo basa Indonesia. Alasane ben luwih gampang le sinau utawa katon luwih modern. Nanging tanpa disadari, alon-alon basa Jawa saya adoh saka urip saben dinane. Padahal basa Jawa dudu mung alat kanggo guneman. Basa Jawa iku warisan adiluhung saka para leluhur. Ing jerone ana tata krama. Ning jero basa Jawa iku akeh tata krama. Unggah-ungguh, rasa andhap angsor, ngajeni wong tuwa, tresna marang sepadha-padhane lan budi pekerti kang luhur. Nalika bocah sinau basa Jawa, sejatine dheweke uga lagi sinau ngrumati wong liya. Ana bedane cara matur marang bapak ibu, marang simbah, marang guru, lan marang kanca-kancane. Saka kono bocah diulang ngerti sopan santun lan ngerti papan panggonane lan budi pekerti lan etika. Yen basa Jawa nganti ilang saka generasi saiki, sing ilang dudu basa Jawane, dudu tembung-tembunge, nanging uga nilai-nilai kebecikan, rasa hormat lan jati diri minangka dadi wong Jawa. Mula ayo padha diwiwiti saka keluargane dhewe-dhewe. Ngajak anak-anak guneman nganggo basa Jawa saben dina. Ora perlu sempurna, sing penting dibiasakake sebab bocah iku luwih cepet niru tinimbang diulang. Ayo padha nguri-uri basa Jawa. Amarga basa Jawa iku dudu basa sing kuno, nanging basa kang mulya, basa sing ngandung piwulang urip, tata krama lan budi pekerti. Elinga, ajining diri dumunung ing lati. Yen basane becik, tata kramane becik. Yen tata krama becik, insyaallah budi pekerti uga bakal becik. Aja nganti anak putu mung ngerti yen dheweke wong Jawa nanging ora bisa lan ora gelem nganggo basa Jawane dhewe.